Nabi Ibrahim punya istri berapa? 3. Nabi Ibrahim itu seharusnya istrinya 100. Cuma orangnya nggak lengkap. Masalahnya, jadi istri 3 aja. Keturunannya Nabi Daud istrinya 100, gundiknya 1000. Nabi Sulaiman istrinya 400, gundiknya 600, 1000 juga jadinya. Nabi Ibrahim istrinya 3 doang. Dikit banyak tuh, untuk zaman itu loh ya. Dikit banget itu. Jadi Nabi Ibrahim begitu udah zuhud itu ya. Kalau sekarang bukan zuhud, penakut. Ada yang ketawa, Ra'ub. Kalau itu wali penakut namanya. Nabi Ibrahim punya istri siapa tadi? Siti Sarah, Siti Hajar. Siapa lagi? Siti Konturoh. Catat tuh namanya. Ketemu di hadis Abu Daud, ketemu Siti Konturoh. Jadi ada 3 ya. Siti Konturoh itu ibu dari orang-orang Asia Timur, Asia Tenggara. Kita ini orang mana? Asia Tenggara, makanya wajahnya kayak Kang Mukhlisin, kayak Bang Wendy, kayak wajah-wajahnya begini. Nggak ada kan orang Amerik begini mukanya, orang Arab kan nggak ada mukanya begini. Ya, hidung antum beda berdua. Satu mancung ke depan, satu mancung ke bawah. Buya, buka dong Buya. Coba lihat muka Habib Syekh tuh. Habib Syekh Razi, beda. Ya. Beda sama Ra'ub. Kenapa beda? Karena Habib Syekh keturunan Siti Hajar. Kita keturunan Siti Konturoh, masih saudaraan. Dari Siti Sarah sudah banyak nabi-nabi, muncullah Bani Israel. Dari Siti Hajar muncullah keturunan Arab, Nabi Muhammad SAW. Ini akhir zaman giliran Siti Konturoh punya anak. Anaknya ada berapa? Ada 6. Ada namanya Madian, ada namanya lupa Madin apa gitu ya. Ada 6. Sampai sekarang saya susah ngapalinnya. Gak tahu tuh giliran Siti Konturoh. Padahal tuh nenek kita itu. Ya akhirnya begini nih mukanya. Kayak muka antum tuh, muka bid'ah. Ya. Tapi sekarang emang begitu, ya. Antum ikhlas nggak aneh gituin? Iya, muka muslim tuh masuk tuh. Ya. Jadi jangan-jangan dalam diri kita ada ras Cina, ras Amerika, ras Eropa, ras Israel, kan bisa jadi. Itu Taliban sekarang, itu secara DNA positif, mereka itu Israel, positif, nggak bisa ditolak. Melihat aja, dipapas aja mukanya antara rahib-rahib pendeta-pendeta Yahudi dengan muka-muka yang berserban di Taliban, mirip sama, nggak jauh beda. Dan tradisinya banyak yang sama. Nggak bisa ditolak itu, coba antum melihat hasil kajian-kajiannya. Sudah ada laporannya dalam beberapa jurnal malah. Ya. Yang sudah pernah berjaya, yang sudah pernah sukses memimpin alam semesta, mengemban risalah-risalah kewahyuan, itu keturunan Siti Hajar, Siti Sarah. Siti Konturoh kapan? Siapa tahu inilah zamannya kita. Amin. Yang ngomong kan kita nggak boleh kalau nggak pakai kitab, katanya Kang Ra'ub. Kalau Ra'ub kan kitabnya beda, alam carut marut. Kalau aneh masih pakai perpus ya. Beda sama Baim, alamnya alam goib deh. Jadi dari alamul ghuyub. Kalau kita dari kutub, bukan kutub kok, kutub jamak dari kitab. Malik bin Nabi, seorang jurnalis yang menjadi penulis sejarah, ya, dia mengatakan sekarang adalah giliran orang-orang Asia Tenggara, Asia Timur. Dia sendiri sudah membaca itu beberapa tahun yang lalu.
Dan banyak sudah penulis-penulisnya. Dan antum sekarang lihat Islam, umat Islam, bukan Islam, umat Islamnya dari tanah Melayu, tanah Jawa, tanah Bugis, tanah Banjar, terus sampai semua Indonesia dan Nusantara, itu berbeda karakter loh dengan Muslim yang ada di Yaman, di Saudi. Coba yang sudah umroh, pas datang di imigrasi, coba bacain Assalamualaikum ke petugasnya, nggak dijawab. Abu Dhabi, rajunya rapi-rapi kayak baju wali. Emang baju wali ada ya? Assalamualaikum, kita tes, nggak dijawab. Nggak dijawab. Mereka cuma ya layani yang ngomong bahasa Inggris. Rapi bajunya kayak baju syekh bener ya. Ternyata di sono baju begitu bukan baju syekh. Baju orang yang kerja di kantor. Ya. Di kita di sini bajunya syekh, kayak baju antum tuh, bukan ya? Oh beda. Baju gamis. Orang Mesir baik-baik, tapi karakter Muslimnya beda banget. Kita udah jatuh masih bilang untung masih jatuh. Coba kalau tabrakan gitu, beda kita. Yang bisa bahasa Arab sering nggak nonton dialog perdebatan orang Arab sama orang Arab. Udah pusing kita ngeliatnya. Ini belum selesai ngomong dijawab sama ini. Mau ulamanya, mau ilmuannya, mau pengamatnya sama. Saya kan hampir tiap hari nonton TV-TV Arab. Sampai bosen, udah gak mau nonton lagi. Baru nonton kemarin itu ketika Taliban itu ya. Kita buka lagi berita-beritanya. Nah, sekarang udah mengerti siapa mereka, saya tutup lagi. Udah jarang lagi nonton TV-TV Arab itu. Itu mereka kalau debat, kita belum selesai, udah dibalas di situ. Dari sana belum selesai, kadang-kadang bisa air dilempar. Nggak ada, benar-benar. Gila benar. Beda kalau di kita kan, udah dicaci maki, kayak Buya Asfi, senyum aja dia. Ya, malah diajak makan sama dia orang yang ngata-ngatain dia. Siti Konturah ya. Maka teman-teman, sahabat-sahabat yang dimuliakan Allah, kita berdoa semoga kita termasuk yang berjuang di akhir zaman itu. Takwil iku ora sekedar neng Allah. Nah ana ayat sing zuhire Nabi disalahno pangeran, iku disalahno mergo dadi syariat. Napa? Kaya salahe Nabi salat 2 rakaat dadi syariat, nak salat lali iku ora marai batal. Carane nambahi terus takbir ditambahi meneh. Jenenge apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Jadi kalau Rasulullah ditakdir salah, itu bukan salah dengan makna dosa, tapi satu kesalahan sing engkok pembenarannya akan jadi syariat. Kalau Kanjeng Nabi dineng bojo ya sabar, terus malah para pangeran ya biasa. Ben ku nyontoni umate akan ngalami masa-masa dineng bojo. Bedane ning sejarah Nabi Musa wulan kuwe 2 tahun. Paham ya, iku soal iku kan etika lah. Ben seru napa? Ben seru. Wis ra duwe, tapi ya bolak-balik ra duwe. Cuma Nabi terus diganjil watu terus sampean salat. Nah ki ra duwe malah bengak. Wis ngono tok bedane. Nabi nate utang, ya jamekno baju rompi. Bedane kowe BPKB di sekolah terus gak iso ngene. Ya tapi ya Nabi itu setidaknya itu ingin umumnya wong, napa? Umumnya wong diutang ya Nabi diutang, umumnya wong dineng bojo ya nate dineng bojo. Tapi kabeh sing dialami Nabi ku jadi panutan sing ideal. Yang umatnya mau niru tapi ra iso ya ora apa-apa yen pantese umat ya ngono, pantese. Banyak Nabi Ibrahim tahu disentak Sarah, iku yo bingung. Wong dhisik wong lanang nak ngakali wis pinter ngono. Kuwanane kuno wong nak ngakali wis pinter. Wis nabilah nak bab iku wis tetep ngakali, wis gelem ora gelem. Sarah iku bojone Nabi Ibrahim, wayune ra karo jenenge Sarah. Singkat cerita Nabi Ibrahim akhirnya Rabi Hajar. Hajar ya ayu tapi wong cilik, wong biasa. Suatu saat Sarah itu cemburu tenan. Ngaki wong priayi disaingi Hajar. Cemburu terus muni, Ibrahim, wis pokoke aku ngakoni kowe wong apik tenan. Tapi aku bojo pertama. Syaratnya kowe kudu melukai Hajar. Waduh, Ibrahim pusing. Kono melukai mbok nom napa? Oh iya. Bingung kan Ibrahim. Waduh. Gak dilukai wedi istri pertama, ngelukai. Nabi kan wedi dolim, napa? Wedi dolim, wedi dosa.
Dotak adik piye. Padahal maksudnya Sarah mesti melukai pipine borai ini benda elek. Ibrahim diakali. Ngelukai iki. Dadi awaluman sing nyindik apa? Napa kuping iku Nabi Ibrahim. Dilukai. Seneng Sarah. Mergo sing penting wis dilukai. Jebule malah digawa anting tambah ayu. Lha iku wong lanang. Ribet sama lanang ribet. Sarah wis iso nyalan. Lho wis tak lukai yo. Iku sekunan. Nah terus saiki wong do niru ngakaline tok ora niru pintere, napa? Ora niru. Dadi ya nabi ya koyo umume wong, tapi ya mau beda. Mulane eling-eling ya. Kalau Allah nyebut istilah dosa untuk kekasihnya itu mau kesalahan yang nanti jadi syariat. Kok ora mungkin wong kok salat mesti bener kan ya ora mungkin, mesti ana masa-masa lupa. Nah berhubung masa lupa itu satu realitas pada manusia, kekasihnya Allah pun tahu ditakdir lupa. Bedanya nak Nabi pisan, gue bolak. Itu kutok bedanya. Tapi Nabi tetap tahu pisan-pisan. Gue carane jadi syariat nak sholat salah iku piye. Paham ya? Jadi sing ditakwil itu satu yang terkait nas-nas sing zahire Allah mirip makhluknya. Paham ya? Yang kedua, nakwil beberapa ayat sing zahire Nabi iku salah utawa dosa. Itu juga kita takwil. Paham ya? Juga kita takwil. Takwil macam-macam lah. Nah, ngendikane ulama tadi mimbabi hasanatil abror sayyiatul muqarrabin. Jadi barang sing mestine ora piye-piye cara kelas-kelas kita, tapi kalau kelas Nabi ora pantes. Nah, iku ya dianggap salah. Sementing ke warum tansihan. Wa nazilan bersih sira Al-Qur'ana Qur'ane kalamahu tegese kowe bersihno ngendikane Allah anil hudusi sange unsur kemakhlukan. Jadi kabeh kalamu Allah kudu mbok arani qadim. Nak kalamu Allah qadim berarti apa wae sing terkait Allah kudu qadim. Kudu terbebas saka unsur hadis. Ya, misalnya ana Allah cerita ning Quran, Allah itu setiap perempatan malam turun ke bumi. Ya mosok Allah medun ke langit mara bumi. Padahal medun iku pekerjaane barang hadis. Ya kita takwil. Maksudnya Allah misalnya nggone hadis atau nggone Quran atau ning Quran teng hadis ana keterangan Allah itu turun ke bumi. Manane apa? Rahmatnya Allah di sulusul lailil akhir itu dekat. Bukan Allahnya yang turun tapi rahmatnya yang turun. Kayak misalnya presiden ngirimi kue duit, tentu orang Islam wah Pak Jokowi itu sangat dekat dengan Kiai A. Mosok dekat fisik, amen jagungan ngalor ngidul kan enggak, malah melanggar sosial apa? Distancing. Maksudnya dekat itu kok sering ngatur-ngaturi hadiah, kiainya juga. Nah itu kan orang akan tahu proporsi kata dekat. Paham apa kata apa? Dekat. Ya sama, Allah dekat dengan hambanya. Tentu tidak dengan makna fisik, tapi dekat rahmatnya, dekat peparingnya dan sebagainya. Pokoknya walhasil wa nazzilil qur'ana ay kalamah anil hudus. Semua yang terkait Allah kita bebaskan dari unsur hawadis. Wahdaran wedya sira intiqamahu ing siksane Allah. Mesti kowe ya kudu wedi disiksa Allah dengan meyakini Allah mirip makhluknya. Karena semua kekafiran dimulai dari tasbih. Allah disamakan dengan makhluknya. Fakulu nasin mongkote saben-saben nas lil hudusi maring barang sing anyar dalan nunjukna apa nas iki alif lil itlaq ihmil nanggungna sira ala lafzi ing atase lafat alladzi kang qadalla kan teman-teman nunjukna apa lagi. Gamane ngene. Setiap nas yang menunjukkan Allah itu mirip barang hawadis, misalnya kados wau ya duwai faqo aidihim, maka kita takwil sesuai panduannya Allah sendiri yang ada di Quran. Iku jenenge apa? Ala lafdzil ladzi qadalla, yaiku Allah memandu kita dengan kaidah baku, yaiku laisa kamitslihi syai'un. Ya sudah, itu panduan kita. Kalau Allah tidak ada sesuatu apapun yang menyerupainya, berarti nanti ya duwahi ya maknane ora tangan, tapi kekuasaan. Jadi gamane kita nakwil Quran dengan ketentuan yang dibawa Quran sendiri. Paham ya? Quran kan punya maklumat. Iku napa? Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak akan sama dengan apapun. Ya saiki nak ya duwe mbok maknani tangan, berarti Allah mirip makhluknya. Maka apa? Setiap nas Quran yang menunjukkan Allah mirip barang hadis, maka ditahmilkan sesuai panduan yang ada di Quran itu sendiri. Yaitu misalnya apa tadi? Laisa kamitslihi syai'un. Nah itu yang memandu semua kita. Sama Nabi juga gitu.
Nabi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi itu satu figur yang disetatuskan Allah sebagai panutan. Nah kalau sebagai panutan kok dosa, berarti dosa juga harus dipanuti. Nah itu kan barang saya nggak bener. Saya ulang lagi ya, Nabi itu kan figur yang menjadi panutan. Lah anak Nabi dosa, berarti dosa juga harus ditiru karena Nabi itu panutan. Nah maka kalau Nabi dikatakan dosa harus kita takwil karena nggak mungkin Allah nyariatno dosa. Nah kenapa kita takwil? Nabi kan panutan, berarti dosanya juga panutan. Nah, itu rusak kan? Logika itu kan rusak. Nah karena Nabi itu distatuskan Allah sebagai panutan, maka semua kesalahan yang ada pada Nabi itu tidak dosa, tapi murni basyariyah yang nanti jadi solusi ketika kita ngalami hal seperti itu. Kayak masalah sholat 2 rakaat, Nabi ge nate dineng bojone. Ya macam-macam. Ora kok terus wa minas syariah tukaran mbek bojo. Kama wa alin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, kiai stres yo. Wah, aneh-aneh. Wa min sunnati Rasulillah nenengan ambek bojo. Kama wa adzali kali Rasulillah. Yo bocah kok. Iku nang bis warga tak gugat wong yakin. Ora ngono maksude. Nabi ku wis pirsa nak umate iku aki-aki dineng bojone. Terus Nabi nyontoni ngene lho dong nak dineng tinggal salat tinggal. Lah iku sing ra kena mbok tiru. Kowe dineng bojo malah milih menghamba. Kowe wedi ra dikei wah ya ribet. Wong bojo elek kok dineng kok susah apa? Kula sering dilapori tamu, Gus kula nu dineng bojo men 2 wulan. Bojomu ayu ta elek? Nggih rapati ayu Gus lha yo kowe cek gobloke. Dineng cek elek kok susah. Aku yo gumun mek masyarakat. Sakjane rata-rata bojone yo elek, nek dineng kok susah. Cara aku seneng dineng celek beneran. Apa? Bener. Duwene mung sitok wae elek ngeneng yo wis. Sebenernya Madura lho Jesus kok yang ditolong motornya dulu, ndak istrinya. Wah itu di rumah masih banyak. Kalau motor hanya 1. Ya itu anekdot tapi masuk akal, cara kula setuju. Motor tiba anyar. Bojone tiba-tiba. Kenapa ngurus motornya dulu? Wah kali itu banyak, ini 1 tok. Seribet. Itu kena ditiru. Bentik ranyam tuh. Eleng-eleng dadi Nabi tau dineng bojone yo suwi kan rong sak wulan. Suwi. Pertama Hafsah mbek Fatimah. Tapi wong wedok iku jan jos tenan. Ngeneng iku gak lega. Nak tenang aku tok wong loro rek Nabi cek dipitu. Kudu kasil ngeneng kabeh. Wah kan gerakannya kan luar biasa, wah. Embargo masalah, wah. Embargo masalah. Ya, tapi Nabi kekasih pangeran malah didhawuhi intatu fa illa wa faqad saqat qulubukum wa intatu ali fa inna wa huwa maulahu wa jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dzalika dzahirun. Wah Nabi malah wasik ning Masrobah. Masrobah iku nggon sembunyine Nabi. Ning kono asik Nabi mbek pangeran, mbek Jibril, kadang-kadang sahabat diteko ngaji. Tak warai nek dineng bojo. Wes mutolaah itkon. Ambek ra paham sithik-sithik. Apa? Mutolaah apa? Itkon. Wes bojomu ngeneng. Wes esuk ngamuk suwan. Kayak kita wasi. Mutolaah itkon. Ora paham golek kamus. Kamus ora paham golek jembra. Paling bojomu langsung gendeng. Cara udah dibutuhin, rumang samu terus aku darah nih paham. Aku wis ora nak kowe ora paham. Jadi Nabi iku dineng bojone ora kok terus dadi syariat ke ben wong ngerti carane dineng bojo. Iku nek dineng bojo piye asik dengan dunianya sendiri. Ya sampean praktekno 2 tahun. No? Seru. Wa yastakhilu diddu sifati fi haqqihi kal kauni fil jihati. Wa yastakhilu lan mukhalafat diddu sifati apa waliane ikilah pira-pira sifat fi haqqi dalam hak Allah taala kal kauni kaya dene anane Allah fil jihati dalam arah.
Wis kamane Allah iku la yahtaju ila makanin wala ila zaman. Ini ora usah mbok logika nemen-nemen, sebagai Allah iku qiyamuhu binafsi. Dadi kare sambayangno Allah duwe kursi, duwe singgasana, berarti Allah butuh kursi. Kafir kowe. Wong Allah iku zaman urung ana kursi, Allah iku wis wujud dan ketika wujud ya ora butuh kursi, ora butuh aras. Bahkan aras mbek kursi sing butuh Allah. Ya wis ngono. Nah soal ana istilah Allah iku ning kursi, Allah ning aras ya istilah raja ning ndi iku diistilahno duwe singgah sana. Iku mau istilah tok. Hakikate Allah ndak butuh itu semua karena Allah qiyamuhu binafsihi. Allah berdiri sendiri, eksistensinya enggak butuh yang lain. Padha misalnya nabi ku panutan. Lah saiki kok dineng bojo. Lah iya iku ben go contoh umat nek dineng bojo iku carane piye? Ya carane mau asik ambek pangeran. Paham ya? Ambek mutolaat kon, ambek muntak mantuk. Takoki kancane kok muntak mantuk. Saiki aku ngerti jebule ra paham. Muntak mantuk tak. Kenapa kamu muntak mantuk? Jebule angel ya. Dadi mantuk iya apa? Gak paham ini. Iya jebule ngaji iku. Jare kancane lagi roh to kowe. Aku wis roh mulai dhisik. Akhirnya cocokan apa? Kenapa sering mutolaah? Lagi dineng bojo ya. Ya tak warai iki sampeyan dineng bojo iku apa? Mutolaah. Meskipun bojomu ya ora ngandel, tanggamu ya ora ngandel. Wis penting ana solusi no. Wa jaizun fi haqqihi ma amkana ijadan i'daman karizkihil khina. Iki bakal sifat jaiz. Wa jaizun lan iku wenang fi haqqi dalam haqqi Allah taala apa ma perkara amkana kamungkin apa ma. Ijadan apane wujudnone ya idaman lan apane orang anakno karizkihi kaya oleh rezekine Allah taala alghina ing wong sugih. Dadi Allah iku oleh wae nglakoni ngono ora mbok protes. Ya Allah sing pun sugih jenengan kei dhuwit sing melarat mbok barno ini ada apa ini ora usah ngono. Iku sifat jaise pangeran. Ana wong ditakdir Habib walim rezekine akeh kowe ora usah iri iku kersane pangeran. Ora oleh misal iku wis Gus ngalim mbok protes. Ya ora iso iku sifat jaise pangeran karizkihil hina. Terus pangeran ra iso mbok somasi, ya Allah ini sudah kaya engkau kasih rezeki, ini kita miskin kok. Jenengan biarkan ini gimana? Ini fenomena aman. Ya ora iso ngono jare pangeran terserah aku sing di dhuwit aku sing terus aku terserah. Piro-piro kira tak azab ngono. Kita kok macam-macam let kono malah. Wis sing sabar ki nak kere sing apa? Sabar, ora usah protes. Gusti kula pun goblok Gusti. Mosok wis goblok ambek fakir. Ya ora usah protes. Biasa wae. Semenengah ya no. Iku wis alim Gus duwe akeh ora usah protes pangeran kersane ngono. Muga kowe sing paling sugih wae bedegasan malah. Wong ora alim mlitene ngono, misale ki sing alim umat ribet ae. Tetep pangeran luwih pinter dibanding kowe anak-anak. Aku yakin kowe diparingi ngalim, yakin umat kesel ya. Mesti ribet ya, Mas. Kayak goblok ya ribet temen diparingi ngalim. Ya jajal koyo kowe melarat pola, misale dikek sugih kaya apa ya. Lah wis melarat ra di dhuwit iku sik ngegeng ning perapatan anggere wong wedok dibedok. Lah dane yo nak sugih. Wong karuan bodho ra ngalim yo ngomong mestine ngene, hukume Jumatan nak wayahe Covid ngene. Lha ora iso ngaji kok bakas ngono. Lha dane yo nak iso ngaji malah fatwa. Manis bener gini kira paham sidik-sidik wis ngaji bar kita beda kok mau ngaji di Gus Pak paham wis pokoke mau ono keterangan ngene. Ora usah baleni ora paham nyetel meneh. Aduh ribet. Wis pokoke urip ngene yo, pokoke urip. Men takoki pangeran, nek matem apa ning donya? Urip Gusti. Iku apa ning donya? Nyekseni nek jenengan pangeran nek kula kawula. Terus kowe apa ning donya? Nggih dosa nggih macam-macam, tapi ngepurane jenengan gedhe. Wis ngono wis kok. Wis ngono to teras-teras swarga. Ora usah protes ya. Mulane musane boleh nyontone karizkihil ghina. Kaya Allah maringi rezeki wong sugih. Kadang wis ganteng, alim, sugih. Terus mbahmu nek wis ganteng, alim, putrane kiai sugih, keramat. Kabudute jek ning malah, ora usah protes. Niku kersane pangeran. Fa khaliqun mongko te Allah iku zat sing gawe li abdi maring kawulane Allah. Wa malan gawe perkara amila kang lakoni apa abdun ing mak. Dadi Allah sing gawe apa sing mbok lakoni. Muwafiqun tur Allah iku zat sing maringi taufik liman maring wong aroda kang ngersano sapa Allah ing man ayyasila yen to wusul sapa man. Dan Allah memberi taufik pada siapapun yang Allah ngersano wong iku sampai ke Allah.
Maksudnya dadi wali utawa wusul ning Allah. Tapi wa khadilun nan Allah sing menghinakan liman maring wong aroda kang kersane sapa wa taala budau ing ngedohno men. Ya Allah sendiri yang menentukan wong iki ra perlu para kaku. Iki jenenge wa khadilun liman aroda ba'dahu wa munjizun nan uta Allah iku zat sing nglestarekno liman maring wong aroda kang ngersakno sapa wa ing man wa'dahu ing janjine Allah ing man. Dan Allah yang bisa merealisasi janji-janji ning wong sing dijanjeni Allah. Misale Allah janjeni sing duha ngene-ngene tak paringi rezekine gampang. Ya terserah pangeran. Nak sing tepak ya munjizun. Napa? Bener-bener terjadi seperti itu. Ya ana sing ra dituruti mbek pangeran. Pangeran juga Gusti kula mbok duha kok tetep melarat. Lah memang kowe iso meksa aku jare pangeran. Ya terserah aku sing pangeran aku kowe kok sing ribet. Sing pangeran aku kowe kok sing ribet. Terus nek misalnya aku protes, jare jenengan nak sing duha rezekine jembar iku sing ikhlas. Oke ra ikhlas, ora malah lara gitu kan ono. Mestine ra ikhlas iku kenake azab. Pira-pira kowe ra tak azab. Diantem ngono malah lara ya, Pak. Misalnya Gusti kula di bojo cerewet ngene iki nek pangeran pantes e kowe ora di bojo pira-pira tak kei. Pira-pira tak kei cah elek. Akhirnya kan ngempun Gusti ngempun pun. Pokoke ora usah protes ya pangeran ora usah apa? Ora usah protes. Wa la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Pangeran res. Manu kula niku jarang ndonga wis ben. Pira-pira kita kei bojo. Mestine kire koyo kowe iku ora payu rabi. Tekonokno malah ribet apa? Ngan rasa protes ya pangeran kowe alhamdulillah. Wong ndongane alhamdulillah ala kulli hal wa alhamdulillah ala tetap puji bagimu apapun keadaan saya. Wah, supaya wiridane alhamdulillah ala. Nah wiridane kula benten alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Nek wong mapan wiridane ngono. Alhamdulillah yang karena pujanya semuanya baik-baik saja. Nak kowe sementara wiridane po alhamdulillah ala kulli hal. Ya, dadi wiridane yo beda-beda. Kula bolak-balik ngrungokno Kiai mapan. Mbah Mun nak wiridan alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Kula nate ketemu Kiai melarat tapi wali. Wiridane alhamdulillah ala kulli hal wae perkara iku. Dadi ketara gaya wiridan cerminan apa? Cerminan. Si wali tapi kere, mulane wiridane apa? Alhamdulillah la kulli hal. Nek sing mapan-mapan ya alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat wa bi dzikri sholihin tatanazzalul barakat war rahmat. Wis wiridane ngono. Iku otomatis kang iso mbok gawe-gawe wis ngono. Lah sing wis kliru wis melarat protes pangeran. Wis ngeri wis. Fauzus Sa'idi utai bejane wong sing bejo indahu mungguhe Allah ya fil azali wis ditulis ning azali. Kadas syaqi wis kaya wong sing celaka wis ditulis ning azali semalam yen takil mengko ora usah ganti-ganti apa iku. Ya wis nek ditutur bodho ya bodho wae, ditutur celaka celaka iku ora iso protes. Ngono nak protes loh Mahfud parani tulis ulang ngono. Iku jenenge semalam yen takil ora iso pindah. Lah soal soro syariat iku donga ya donga wae. Yes, ora usah protes, kabeh ditulis pangeran. Rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf. Wa indana lan iku menurut kita lil abdi tetep ketika kawula kasbun te pekerjaan kulifa kang den mukallafna sapa abdun bi kelawan kasbi. Kabeh wong wajib ikhtiar, tapi walakin lam athir. Tetapi ini orang labeti apa ikhtiar fa'rif mongko ngerti sira. Yo, nanti kalau kowe kere ini kan yo kepengin sugih lan bakat melarat lam yu athir ikhtiar merono gunane. Wis ditulis bodho nek mutolaah yo lam yu asir. Iki ngaji tauhid lho ya ora ngaji syariat. Ngono terus kira sinau ngawur iki. Iki latihan tauhid dulu ora latihan fikih. Nek latihan tauhid yo walakin lam yu asir. Kowe oleh ikhtiar tapi lam yu asir. Eling-eling yo. Kowe oleh wae kere ikhtiar tapi yo lam yu asir. Iki ngaji tauhid, ngono bar ngaji dak kok kotak. Mun Gusti fikih malih ngono. Lo ngaji kok kon protes, ngono mbok tak. Piye to? Gus kok semalam yang takil. Mosok Allah Mahfud gak kena didongani. Ya kena iku cara fikih kan bakas